absen 13.6 kang meragakake Rara. Kepangaken kula Nabila Cinia Kusuma Dewi nomor absen 15 kang meragakake Ririn. Kepangaken kula Rahmadinis Andriani Dewi absen 3 kang meragakake Lili. Kepangaken kula Niken Wulandari absen 12 kula meragakake Ibu lan Sopi. Hai guys. Hai. Wah, HP-nya anyar iki, mbok juga foto-foto dhisik to. Ayo to. Loh, Sofi ning ndi iki? Sopi kene kamar gua wae gede. Halah, ngono ae pamer, delokne sesuk. Awakmu iki Mas regepen kaya ngono. Biasanya mulai sekolah turu wae nek kamar. Jenengan boten enten niatan membaske HP enggal kula, Bu. HP-mu lo anyar, durung setahun pisan. Rencang kula HP-ne sami enggal danten, Bu. Ngono ki mbok yo disyukuri to. Halah, Bu, aku ya pengen kayak kancaku ngono kuwi. Kabeh-kabeh ra iso bukokne. Saatnya istirahat. It's time to have break. Wes ya ngene Ica, ayo nek kafe. Ayo. Yuk Ri nek kafe. Gak ae turu wae. Oh, ya wes ya nek ditinggalke. Ya. Cah, dompetku Keri. Aku tak balik sik ya. Iya, tak dhisik ya. Wah, enak banget. Awal temen aku. Loh, Cah, HP-ku ning ndi? Loh, lah mbok jalan ndi, Kat? Ndak ero iki mah. Pakai kene to, pas sampe budal. Ayo jajan dulu ya kan sik ya. Rin, aku lho ero kok wis mbok lakoni mau. Aku ramane apa lho? Awakku kan sing jual HP-ne Rara mau. Aku ya usah jane koyo cacang ngono kuwi, tapi wong tuaku ra iso nyukupi. Ndak apik lho ngono kuwi, bersyukur apa sing mbok duweni iki lho ya wis apik, ora kabeh sing diduweni kantor mau ya kudu duwe lho Rin. Terus aku kudu piye? Balik nang ae dino rusak kancane awak dhewe. Ngono sok aja dibaleni neh ya, aja mengharapkan hal sing ndak apik. Ngono sesuk aja dibaleni neh lho ya. Apa lapor tek wae ya? Heeh ya. Ya ra, HP-mu kan ning sak tasku kamu. Makasih ya. Iya. Mau apa aku terlalu bodoh ya? Iya. Cukup semangat video saking kita, mbok bilih wonten kurang luwihipun kita nyuwun pangapunten.